Nah, berhubung nek ngomong dangdut, terus tidak bisa dipungkiri Jawa Timur. PKB. Loh, bukan. Berarti gambar sing didelok pencetusnya kan tetap Basu. Nggih, tetap Bopo. Bopo nih, hormat. Yono. Kita harus hormat. Loh, gak hormat ku alat. Ora cilik kok, gak hormat. Berarti jenengan berarti ndamel gajan, kata siapa? Oh, apa vertek lo sampe? Enggak, mulane aku wis ngeloloni gak gawe se. Vertek mun seli monggo apa tiang tuwa niku jan. Gak kena disaingi apa. Ojo nyaingi abae itu Mas. Sawah ning omah iki terus entek. Yo pajet menoh kek 1800. Yo apa? Yo gesek biasa dinamit biasa lho. Oh, digawe lu medeng. Iya. Wadah kenaan rek. Yo ka yo, pas aku banget to Mas. Kok ngono iku? Lho kok nek kae speaker iku yo tak kae iku sik wis wong kae nek aman. Lho, corong ngono kae porsi 1800. Ngerubah, Bos. Ngerubah apa? Nggih trapu. Nggih. Nek sing corong iki lak nggih trapu wae. Iya. Dadi trapu ni nyoploki kabeh nek sik 1800. Sing mangane bener banter to wae. Nggih. Eh, si 1800 sampe niku wis tak copoti. Ah iya. Iki kurang banter, Mas. Oh. Mas iki gasuk pasti jenenge. Barang tak copot tak kaya tukang toa wis iku toa. Nggih. Sing gedhe lho, Mas. Nggih, bener. 240. Tak kaya iku ke papat ta, Su. Oh, bayan ter wis. Eh, 50-an ya. Iya, 50-54. Nek 8 tak kaya 8. Jadi niku lu rada lumayan, lu api pisan ya wis. Mungkin nanti ngeremeng aja pulang bater, kurang mager. Iya, ini gak cocok. Ini isi 100 pulang gaya untuk jeruk masuk. Jeruk apa salon ini? Salon ya iku. Apa ACR aku dikei walungin sampai Twitter ya, Mas. Iya, sing ACR sing pernah tahu di Jurawi Cili. Akhirnya pernah kena masjid ini. Iku bener katanya tak apa, tak kena masjid ta. Akhirnya pernah kena masjid pernah? Iya, pernah. Oh, alhamdulillah ya fungsi. Sampai ada tawa nganggur-nganggur itu lah. Sing ibet lu yang berjalan sini aku tak. Nggih por CS iki. Waduh yo kenaan yo aran yo. Kono pakai lumpuh Mas. Oh iya repote iku kaken sing utek iku soro wis. Mister yo ngono kae nek klekno tok ka puter sing kurang banter yo kurang banter dibuka. Wah iku sing susah iku. Makane kene kan nek oleh garapan iku mesti tak kei mister ngene iki tujuane iku supaya gak umum wis. Bener iku. Nggih ngeten iku kare ngomong apa bener tentang bali. Nggih lho. Bo ngomong apa nek ora bener jaket tenan. Rumen kok mari ya mahan iku. Asal dana lan duit masjid turai bangunan lho Mas. Oh, turai bangunan terus kene sampean terus sampean tambahi iku. Sampean tambah power salon iku. Iya. Wah, iku sing ACR iku iso dadi nggawa niat apik iku rek. Waduh. Ya guys, alhamdulillah. Kapan mana Mas? Nggih. Kesa iki kak, yo baru baca pak ono sing rewel ya. Ya mesti wae, soalnya bendina digawe, maintenance niku pasti ada. Makane nek kaya ono masjid ngono ngene garpa awak dhewe wong e rodok rutung nek dhewe iku engko malese maintenance ne bos, engko nek atine awak dhewe gak ikhlas dadi gak duduk pahala dadi iki. Nggih. Soalnya mesti wonten jenenge digawe tetep ping 5 lah mesti. Mesti ono masalah. Bu kabel, bu apa ni? Kok mesti ono ai pasti. Maintenance ni pasti. Susah ni, bu berubah ni tu. Ah. Jadi tiap tugas yang ada, kepingin sih buat pernah kepingin banter, ni tu tidak. Seru ngono, banter ni, banter itu sih. Dah itu, joroh. Akhir murat marit capek istilah ni. Nih, ni jelas ni gimana sakit. Kaiso, ikat dulu. Kali cili tu tak popo. Lalu mungkin perasaan mas. Maintenance ni, bu kecuali ngeten bos. Dirapatakan. Bari dirapatakan, mau ngelompok apa, diomongi, jelet-jelet-jelet. Hanya tombol aja baru bisa. Apa dirapat nunggu ini? Ceklekan yang munggah, corong buku. Iya. Terus ceklek nisor, itu nisor. Oh. Masih ngondol loh. Tapi tetep pancet aja. Pancet aja. Jadi ketok tangannya. Pancet tak mirip. Gue kata, ih, gue mau juga itu. Terus gak bisa. Buat musat, ini ku, Pak Didandosi mau. Nggih. Kok ngomong situ-situ kok kelem, Mbak. Nggih, nyalane situ dadi gegeran kok gak ana masjid duso tambah menoh. Tak dilapori, mana corong opo pedeng nang omah. Jin, Mbak, setan. Nggih. Jenenge niku kandap atau bahasa lainnya kintip. Iku sing bagian
lek wong nang jero masjid iku tukaran. Ono jenenge, iku ono ahlise iku. Berarti sing tukaran ambek dhewe iku kadhap jenenge. Iya, soalnya Pak Dewi kan niatnya ini lah, tak lah kewangi ini loh bos. Memakmurkan masjid, tapi kadang ono sing memperangi Pak Dewi. Modelnya kayak gini teko, wadah iki pemborong teko iki ora ya. Padahal ini bukan pemborong. Campur, campur. Eh, gini lho, Mas. Campur. Ini, ada satu. Hah? Masih ada. Terus dong guys. Aku cukup nomor kok cilik ya. Bu, pun karena antek tak ngono aku ya. Oh, nomor ini. Oh iya. Eh, Bos. Lho iki nggih dhewe bojone wis ramah. Hmm. Entek apa, Mas? Nggih. Pedhek mboten iki tak coplok ini iki. Lah, entel mas. Iki pokoke alat opo lengkap ngene iki. Harus ngono, Mas. Nggih, iki ini tentang gawe bengi lho, Bos. Jam rolas bengi sopo kan nyilang sopo kan. Ngarap yo sampe bengi. Mboten teng masjid lho, Bos. Lho, nggih, manten isa ngarap wis kula copok kabeh. Soale nek ngarap yo manten iki dhuwur leren, asar leren, magrib leren. Gak manton. Nggih, mbak. Eh, timae wis ketemu, Mas. Timae mbok wis mau kertas audio lho. Lho enggak timae sing lawas. Ketemu, Pak. Iki lho, Bos, timar go sak juta. Timar apa? Apa yo? Eh, iku, iki apel input. Input to. Nggih. Oh, niki ya. Nggih. Kartu USA. Kamera arek dite petoti. Niku sis ge input. Tadi cuma menek kabel api nek disoder nggih kabel nggih timah elek kan kualitasnya kurang api, Bos. Nek kabel api di saudara mbak kabel tim api lamur mbak bodoh-bodoh kabel ego sing pakannya aluminium ya ah mungkin iso iso mungkin iso iso coba apa nong kau sama tak abur lo kau apa kau itu lo pak enggak kuat kau ini bukan aluminium gitu tapi tangan tuh sih masalah tangan lu larang ini berarti dia iso alasan ini larang kita berarti dia iso ini coba USA nih enggak ini apa sih lo Mas golek timah sing ge aluminium lo gak nemu sampe saiki. Heeh. Kulo pesen Mas Ali, mus nang omah kowe tak kei sak meter, Pak. Dikon kan sungkan. Ayo dikon Mas Ali ge sak meter. Ini kayak sak rol gak apa-apa rono, Bos. Wah, ngono. Sampeyan ora kari larang. Oke, sak meter kok. Ono situ obat iku. Tuh, durung ngono kae, Bos. Cobaan, Bos. Ara ana iki Mas Ali obat obat kabeh Mas. Oh, aku tok gak dikeki. Ngapa iki apa dikeki aku tok gak dikeki. Kon tak kaya tambah dadi jare ku. Dadi opo lo saya. Lah Mas Anton sik enom Mas jenengan sik. Aku lho kan pun tuwek. Iya sing sepu-sepu tok dikeki Mas ya. Pak Joko ya. Sing nom-nom gak dikek, ya ampun ya nang Mas aku ya kepin nyoba rek. Merek e apa iki? Kardas audio. Kardas audio. Itu masih pun. Kardas online iki. Online. Online. Nggih. Ngene iku lho, lek temen lacet lho, lho mau kami. Lho, kabeh. Lho, mau kami niki ne ampe nol. Lah, oh, nang masjid iku sik komplain ae. Jeki iki Mas, iki Mas jeki Mas. Benol. Oh. Benol wa, ambenol. Ambenol. Oh. Tapi lak jenengan jaman niku mboten mburusan niku nyutik mau. Nyutik sing ambek wis. Apik. Iki cepet terus. Keren ta. Nggih. Saya nyutik nggih. Nyutik iki gak piro nggih sekali. Cek wakil. Cek akeh ya, Bos. Iya. Nggih, sak biji niku 80 sik nang ndak niku. Nggih, nggih leres. Sito iki 80. Iya. Nek iki piro? Separone. Separone. Niki cepet niki ini, napa harus apa sih? Cepet cuklek ya? Iya. Iki plastik jenderal nih, bukan nih pecah nih cuma. Pecah, ini kita dodolan pak plastik kita dodolan dewi. Iya ya. Wonten kata. Itu Michael wonten kata. Jadi niki netok nih lo. Niki netok nih kata. Oh, iya wonten. Lebetnya mana plastik ini? Oh, plastik lebet. Ini sempat pecah. Halo. Hey, Bos. Nah, ini gimana?
pecahan itu. Racikan. Oh, ini ku ning. Nggih, ini kan ini mbok cak kancing. Nggih, ngene iki petok nggih. Nggih. Kan iki barang bisa. Ini ku 140 140 40 50. Wah, tumbasan genteng iku mawon. Starbucks iki ya? Enggak. Apa lho? Kopi ireng biasa. 120. Bos, makan bosnya bisin. Tapi kopi nak coba anda. Wah, sama ni gue. Coba yo. Sama ni tu dia ni acok. Iku mas lah. Girang. Oh, nasi gaya. Yo yo ni. Bosnya bisin tu pun di. Pecuan ni gini apa? Pecuan ini gini. Pecuan ni gini. Yang gini gini. Emang nak tuduh nabi gini mas? Tapi ni gue asli gini, gue mesti gini. Gue asli. Tak cacingnya tu ni gue macam lho gak nanti mau ngelan mas? Gak lah nanti buku mas itu tentu gak boten itu gak nopo yang tentu gak lagi larang ya ngomong ngelarang pas ngomong ngelarang masih murah gini kan itu mas. Eh cocok kopi nih kuaik sip iya gue pedih lakonis emang aneh pernah mantel pun aja aku nih wah cocok curi ini aja aku tuh biasanya tak pikir gimana ngomong aja tuku triplek sampe tuku lontong gitu ya karbe ya. Langganan ini ada balap itu, Pak. Gila, Pak. Ini kenapa buat di kamar ini? Mek ini? Gak pengajian itu, Pak. Kata bisa masih di perjalanan kita ke pamit. Paling gak aku sih gak, Pak. Enggak, lu masih. Enggak. Satu ini. Akhir. Coba, gila. Didi pun lakukan balik ke kasih sama Didi semua. Iya, Didi janji ini relay. Pasti biasanya Didi. Pernah gak belajar dengan Didi apa, Bo? Kau. Kajar ini, Re? Kau, gak apa-apa. Dole final ini loh, Mas. Final, dole final, kau, gak apa-apa. Ya, dulu pun waran. Boleh, masuk out dulu. Ngawur. Kau apa-apa? Ya, bener ini, Re. Aku diingat gak enak. Masalah itu cocok ya? Iya belumnya ini mana? Kenapa gitu? Oh kena atu mas berarti ayo kena ngapri itu sih mau gitu enggak disikat enggak ini kone persiannya kau gak terlihat pak itu nih pak apa ini? Sikatnya itu kau nah nanti dilap mau lap sing kain. Ana kae ya, Mas. Nono sikate iki, ndem di. Aku isi 800 ngono lho. Oh iya. Cuman tuku nang aku 700. Nggih murah niku. Nggih. Nggih. Asli kok niki. Kula wonten rencang. Sing aku mau kami sebratan asli. Sing aku garap iki lho Bos, Mas Jiko itu sampean Jombang lho Bos. Oh iya iya. Lah tak tekoki ngono, 800 arep lho aku. Ora nang kene, Bu. Mboten. Nggih. Ning Geno. Ora Geno apa, Bro? Geno ya, Pak. Nggih. Geno ya, Pak Udin. Pak Udin. Saya 800. Kok mau? Itu masuk murah. Ini sih saya 800 aja kok, Mas. Itu pokoknya mau kami tipe nopo mau ngajak pesen. Ya kanca penek ya apa, Bos, masjid di akhir. Karena kabare blas aku di DP 1 juta karena kabare. Aku yang meneng ae babal. Sama kok. Lho, tapi usah belanjakno, Bos, ngene-ngene usah belanjakno. Wis sebegini tak belanjakno lah. Banyak no kampu barang. Empat belas dimain, kamu nih, biasa mau nasi ini sah. Lagi kan, khusus dengan. Jadi input bos ini penting bos. Input, jadi mulai kabel mulai anyar langsung disikat timai ki. Nek kabel lawas sono timai ku jadi ketok sih, cerai baru disodain gak timai ki. Lho, iki
senior legendnya musik kayak Eman ya, saking kapien nih lah, jadi kayak masjid loh. Pernah ngopo sih kerjaan sama masjid ini, Pak? Eh, Pak? Iya. Pernah ngopo deh. Ngomong saya di celatu, Pak. Waduh, Pak. Ya, ngopo deh. Astagfirullah. Ingat nih, kebun. Udahnya umur. Enggak. Ada nih, aku pengen api, ku ibu. Kalau hanya pengen kok rame di itu, ya, internal. Udane niku enten mau. Ku enak nyene Pak, Pak. Asu strek ku langsung mengkilat, Pak. Iya, iya. Lu siji, Pak. Bisa ngecap pacik gak ya? Bisa, Pak. Pas kok gawe ono sak meter tarung meter nek nyoba, wis. Lho, ngono, Pak. Dene boten. Lho, kayak nyoba lu tek masjid iki tek dhewe dudu nek masjid. Iya, dhewe iki tek masjid. Masjid iki digekno nek masjid. Iya, iya. Mandi. Nggih, Pak. Oh, enggak apa-apa, ini gimana tadi itu? Bintang bilang, ini itu aluminium. Ini, aluminium. Makanya sampai apa? Aluminium yang 400 ya, ini sakmon, makanya enggak. Larang, bos, 100 ya ketika ini. Ini sakong kiri, ini jarang kiri. Apa, bos? Betul, aku. Alat lengkap kabeh ngencik celathu wong campur. Oh tak semat ya. Alat semat tak dhewe lho celak sik 70 juta sik iki. Mikir tok 50 ya. Sampeyan gak isi karo. Iya. Lah kok 50 gak rujari iki 7 juta matane. Wong karo parane. Biar gak karo engko diomongi. Gak percaya. Ini ngetes bos, maksudnya kalau pakai tema ini nanti suaranya kayak apa? Kepingin rum, makanya ditumbas ini. Itu kan kabel sih, kabel ya. Nggih, makanya kabel ini kan, mau kami kan wis lumayan lah bos. Iya, api. Nggih. Cara apa Jepang itu yang paling bagus. Mungkin didu, mungkin didu tema ini kali tema biasa kabel panjang sama bos, makanya didu. Bisa perbedaan itu 10 meter ke atas, 10 meter atau 10 meter. Nggih, nggih kabel ini gini. Aku selama ini nggak mau kami Pak Resik sama ini kamu mau kami? Iya, saya itu biar ada kanari sebagian Jepang. So, pas saya ini gimana? Pak? Ya, kanari kan mau kami? Iya. Oh, enggak tau gini? Tapi wawet. Wawet gini? Iya. Kalau jepingan tau nih mulai dia pun sekitar 5 tahun ini pun ngantip. Mau kami? Nah, kanari itu melintir. Blender niku ya no. Sing anyaman-anyaman ya Pak. Iya, iya. Nggih bener-bener. Nah, iku engko akhire konslet. Lah aku klot MC 5000 iku, Bos. Ya ngono, melungker-melungker ngono dadi iki. Kan delen niku, Pangon. MC 5000 iku kopet di kan, Mas. Tak iki dadi melungker-melungker ngono. Kan delen niku. Kebalen iku. Wis Cina kan, Mas. Klot sing iku. Sing 5000 niku. Nek iki lho gurung ana Cina ya Bos Mugami ya. Gurung ana tembane nek karane kanari wake. Ana wake ngene. Wake. Kanari pun dibuka kan dari Cina kan. Berarti kok kabel sing gak semat lep perlu gak kabel iki aja. Iya kok apa pakai nyemat iki Pak ya. Putih ya Pak ya. Nek ana sisa sing kok digawe semat iki. Iya, masih wis. Anjir AC alat-alat meter itu perlu presisi. Nggih. Ujung tombak ya Bos ya. Ya, itu gendel. Ayo. Kadang lek wong garap kayu opo kan padahal iku ya. Mosok enggak semat, enggak semat kuping. Nggih, dirung ini cuma diguyu mau. Dilayani kadang-kadang wong gak ngerti. Gak ngerti. Ya Mas Jenol aku meneng ngono aku seneng. Aku gak tau ngomong itu. Ya ngono yang anu tapi sampean, Bos. Iya, ya ono sebagian sing mendeng kelek ngono ana ya. No. Ya iku mau jenenge apa jenenge? Handap. Handap. Ya enten mawon. Setiap masjid iku pasti ono. Ya nggih, ben masjid mesti ono handape niku aku. Nek awake dhewe ngene iki dadi apa? Handap. Aku rene iki kae.
ini Pak Udin ayo, Pak Sapiro. Nggih, tahu, bareng. Iya, Pak Udin. Sampean Pak Udin Sapiro. Kira-kira salat juga ta? Nggih. Yo, Sapiro salat baru sampean tukokno baju lengkap iku lho ya. Yo. Aku gelem salat pokoke musala aku ditukokno salon ngono nek gak salah waktu iku ya Mas yo. Baru ambek Mas Rama langsung ditukokno salon anyar kabeh musala Sapiro, Bos. Sing nang pinggir. Nggih. Nggih, kula ditukokno anyar kabeh. Yo tak tukokno pokoke salat yo yo. Ditukokno anyar kabeh. Sak sarungi sak celanane baju kukune. Salat rong dino tok, Bos. Enggih, Bos, salat mari. Iya. Ya sak kolotok iku mari ditukokno salon ambek sarung iku salat. Waru lali ya. Le sampai ru sepurane yo kapan-kapan dinir ini mana menaci tobat. Aduh, gak tahu ketemu belas ya. Kapan-kapan naik di Parani bos? Ya. Di Parani ini. Hei, wis waras sah. Gue naik pas penuh nganggur pas jalan nang aku ayo mampir rono ya. Di Parani. Siapa ya? Kan masalah. Jane yo sakno bos ngono gak ana ewangi ya. Iya, Mas. Awak dhewe lho gak apa-apa ya jane. Kan salah komunikasi ngono tok ae sih asline. Perkara guyon dadi iku ya. Sing kedua kan aku yo mangkel iku sing nyelang migaole iku lho, Mas. Iya, iku aku yo melok nyesel, Mas. Wong dige nyemat masjid ya di bersuwuli iki yo apa arek iki. Tapi kan alhamdulillah Pak, mali iso tuku. Yo. Mali tuku tambah dukure ya. Dukure kan ngono. Semua masjid diselangi sapa ero gak tuku dhewe Mas ya. Iya, kan ngono ah. Heeh. Satu butuhku awake dhewe. Padahal iku mikir Pak Didi iku. Nggih. Sing tak sapa ero iku Bos. Dia edutan iku nggih. Oh. Engko kapan-kapan dijulini tak gojloki langsung. Eh, wis waras aku. Iya. Engko tempat mana ya, Pak? Iya, pek gelem sembahyang mana? Sembahyang mana ya? Wingi lho wis gelem sembahyang. Kamu mungkin udah pernah ke banyak stasiun kereta di Indonesia, tapi aku jamin kamu pak. Kak ngonci balik. Ngonci mas. Atan ya. Lo ngobain entek nak apa bos? Lo mau lah, aku kak ngobain es, aku ngobain. Ngobain es aku. Es ya mas. Kopi es kan entek iki. Saman mangi saman ngopi. Ayo, suwarken ya. Wis adan. Mbaya iki lho. Iki emne bracket teko e rebo ra Mas. Nggih, Mbak. Ini tak tek kok, kali golek bracket gak nemu, Mas. Bracket deket ini apa ya? Makan malam. Berikutnya sunduk nih yang terakhir. Berikutnya salon. Oh berikutnya salon. Gih wall bracket. Wall bracket. Sing nempel. Gih nempel dinding nih gitu. Tumbas nih gono kok. Tenggenteng, tenggenteng. Maksudnya yang terakhir minggu kalau punya. Tumbas tunggal mana ditembak? Tambah. Kata biaya ya bos. Oh niku ta. Oh nggih nek engko bracket niku dhewe ne. Oh sing bracket iki niku. Nggih, kan larang iki gua. Ditembak apa apa. Mbak Cipu larang aku bakul kumpul. Kita setengah ngono ta, kita setengah.